Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wilujeng dalu salam kerahayan katur konjuk datang sang kiring para rawuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan, tentrem, rahayu saking Gusti ingkang Maha Kawasa. Mugi saged hanjalari pagelaran seni mertidusun saking pancuran Pianggang Sumowono Semarang. Taklim pangabekti saking Wahyu Cipta Budaya kepareng konjuk dateng para sepuh pidi sepuh pinggah dateng pangembating praja tetuning kaprajan ingkang asta ing laladan pancuran Pianggang. Bapa pangarsa desa saha nayakanipun ingkang ugi saketa dadosna pangarsa ingkang hangayomi lan hangayami dhateng para pladasi ingkang pantes witarsana saha satuhung kinabekten. Konjuk dhateng paniti langsung saking perdusun pancuran ingkang sedaya sampun kepareng nimbali kula sak kanca ingkang jinaken ing manah. Boten namung kula sak kanca ngaturaken agunging pamatur nuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi karana pagelaran seni ing dalem menika anggenipun kula sak kanca sowan saged ngraketaken pasederekan saking warga ageng Wahyu Cipta Budaya dhateng sedaya warga ageng masyarakat pancuran Pianggang Sumowono. Tiga dhateng kadang seniman seniwati ingkang sampun kepareng nyawiji ingkang rawuh saking pundi kemawon ingkang tansah memardi mardawaning budaya luhung ingkang bagya lan mulya. Puji syukur konjuk wonten ngayunan dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Katitik kalenggahan dalem menika sampun kepareng sum nugraha ingkang arupi bagas lan waras. Satemah kita saged pepanggihan boten sanes nenggih derek mangayu bagya dhateng warga ageng masyarakat pancuran. Mugi-mugi antukipun hangadani mertidusun saged kasembadan satemah saged mujudaken setunggaling warga masyarakat ingkang tansah guyub rukun nyawiji tata titi tentrem pirasandang pangan lan papan satemah saged kasembadan sahu dayanipun. Boten prayogi para rawuh para pamirsa antukipun kula matur kata-kata kepareng minangka talange atur saking Wahyu Cipta Budaya nderekaken sugeng amirsani ngantos paripurna Wahyu Cipta Budaya. Burang
kang hangasta sekar dwi warna sesati kang kunjuk ring Gusti rahayu sagung dumadi rahayu kang marakani rahayu kang hampir la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin Maulana sholli wa sallim da'iman al-habibika khairil khalqi kullihim Maulana sholli wa sallim da'iman abadan al-habibika khairil khalqi kullihim la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin Maulana sholli wa sallim da'iman abadan al-habibika khairil khalqi kullihim Maulana sholli wa sallim da'iman abadan al-habibika khairil khalqi kullihim la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur
Klono siwandono raja muda Iman
kebiare donya ananging karana cedak kangkang ngoso sang satrio pak gito sengkake yo
tapok kita serta
wis mat wong kiri kau tak kau sepiro kilo temu mat gede wah Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
jungkir akalin jungkir negarain atine kafir sluku padok ilai lu sirama menyang seluruh leh-leh ayo wong mati ora obat yen upah meten dibocah yen urip golekno duwe
kulla noti Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam lupus Giling-giling sira manungsa jalan resti ketokan tuwa saben dina padha iling apa-apa nopo dipalati kang suci tumpakane kareta Jawa kotane papan numpang menungso tutukane
Bubar bae, belut, bubar bae. Bubar bae, belut. Bubar bae lah. Urung rame. Urung rame. Urung rame ra ngopo. Sore sore kebune kidul cai wono lembu yang opo kotoki yola ilo ya ilo la ilo yola le yola le Bayung tak nontran. Surabaya tinggi. Cilian kurang beku diukur untung atokku saka karung-karung baliku warisane makaku sarapanku sambal goreng saka cangku kasokan waktu ing kali nyemplung ing gedung
Mau kemana weh? Sini saya kan lagi ya. Pusing ya kita. Ini botol aku ah. Kalau botol aku apa nah? Ngampun aku. Ini kembali lagi. Rampung gitu. Ku coba menikmati nangisku lebar angkat ku dapat. Ku coba melamar gadis nangisku lamar kata ku dapat. Jamati
pamaring bangsa seni warep saking Wahyu Cipta Budaya. Saestu mlenggono kathah kepirangan kalepatan wit Purmadya dumugi wusana. Piranging wiraga wirama lan wirasa ingkang boten jumpa kaliyan paguraning budaya. Keparanjur agunging samudra ing pakaksana. Terasan matur dhateng kadang panitia laksana. Paripurna kula ngaturaken langan beksa. Sagota badhe terasan nyuwun pamit. Yen tambahi donga pangestu saking panjenengan sedaya. Mugi-mugi lampah kula saged panggih wilujeng rahayu. Raharja ngantos dumugi rombok kula piyambak-piyambak. Ing masana kepareng kasih kanthi manjal mening santi. Jaya-jaya wijayanti. Mugi rahayu ingkang sampe pinanggih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinanggih malih sanes kalugraman kalian kula saking Wahyu Cipta Budaya. Untuk orang baik yang menemukan iPhone 7 dimohon untuk mengembalikan ke sekretariat atau panitia penyelenggara. Sekali lagi orang baik yang menemukan iPhone 7 diminta untuk mengembalikan ke